Saiki kena ning ape mangani manuk sik. Saiki kena ning ape mangani manuk sik. Omong e. Wes. Iya, kuwi engko cara aku lunga kok kono tutuk-tutuke kok supat nih. Iya. Di gua ya ora apa-apa. Apa bi langsung ah? Iya. Manuknya penak renek gantangan. Sosok enak yang besore? Gak enak. Pak sosok habis itu loh. Besore enak kita brosure tendet murah, kater. Penak apa aja iya mau ya? Set hariane jangkrik telu-telu bos. Sok sore. Manuke on gak ono gantangan ya piye ngene iki. Kok ulalah apa mah? Permen karet sketok le.
sing delok ora fokus. Jeblok. Sapa ora? Pak. Pak Rene. Wah, ya wis sik, Bro, lepe, Bro, Pak Rene.